Hiburan lur, tembang mumet mikir angsuran. Sopo sing kuat akeh tanggungan, sopo sing ora mumet tenanan. Bebulan mikiri angsuran, bayari motor kreditan, Gusti kok ampun tenan. Kepengin sambane karo sapa, aku wegah nyusake wong tuwa. Mungkin sambat karo kanca, apa meneh karo tangga, mesti dikapok-kapokno. Wis ben tak lakoni aku kerja esuk awan wengi, merga kudu bayar utang ning BRI. Tak kurangi dolan tak lereni, supaya cicilanku bisa tak lunasi. Ya wis ben ora apa-apa mas yo, uripku akeh angsuran, merga aku sadar ra duwe warisan. Tetap semangat ngadepi kahanan, mesti bakal oleh dalan.